Ki mau Apa? Lewung. Oh ya. Saka Pak Darwanto mau wis transfer, Truk. Oh ya ora apa-apa. Diaturke. Heeh. Sapa sing tak kon minangkani? Ayo sing cocok. Sapa? Simbir. Simbir ora. Heeh. Mbak Via. Ngawur ngarani wong sak geleme dhewe. Ana singkatane lho simbir ki. Apa? Si paling glambir. Ora nek omong rasa sake kowe. Sapa? Simbir kowe. Dadi glambir. Heeh. Ayo Mbak Via ngadeg kok, Mbak. Jare simbir. Ayo ya ora mbir. Lah kok dadi Via? Kowe ora usah cerewet gek ngadeg kok kowe iki butuhe kon nebak. Karo dalang Aku tenan iki, aku tenan. Heeh. Heeh. Dadi liwung. Ora kena ngono kuwi ngendandani semangat. Karo sapa? Iki Mbak Viang ngono kuwi totalitas lho, Gong, mergo saka totalitase nyatane ngunduh Wahing Pakarti iki mau diparingi dhuwit semono mbane karo para-para sing tresna. Alah mbeltut. Heeh. Nggih. Kembang Nggih. liwung, Mbak. Nggih. Kali sinten? Piyambak mah. Oh, karo Mas Pardi ya. Heh. Tenanan no? Tenanan. Tenan. Jenengan aja dumeh nang kene terus sak geleme dhewe. Wancine kok nembang-nembang kok ora. Heeh. Le wong ora duwet. Iki bot-bote dikersake karo Pak Ketua Korwil ngendi? Gedang Sari ya, Reng. Heeh, bener. Ya wis Pak Pardi kok ora usah didumi. Iya. Ya. Tenan lho iki. Apik-apikan ngaten wae kok. Pripun? Oh, bagus. Badhe duet kalian Mbak Via. Oh, nggih. Oh, Mangga, Pak. Monggo, Pak. Wah. Heeh. Iya. Lewung. Ayo Mas, maja di bokane Mas. Apa arep buka rebab? Sedah. Oh, nggih, Pak Agus. Pak Agus kelik. Heeh. Matur nuwun wis diberkahi, Gong. Lewong ki ora duet tok ya, duit. Berarti jenengan piyambak, Pak? Ora. Turune Joget. mboten duit. Oh, Aku kula ki joget. tugasku bengi iki kurja ke dupa kok. Nggih. Nggih. Diberkahi lho, Gong. Heeh. Nggih, Pak. Diobongke Wes. wong. Liyane Lewong sing duet apa? Oh, jambu alas. Ya Jam wis 12 sakarepmu. nggih. Ya wis. Ning ampun mengke ndak kesenengan iki. Lah meng jatah meng ya main nyanyi. Arep ngono ki aku yo joget. Hah? Aku yo joget. Ya. Yo. Ngene Mas Petro, iki mau saka Mbah Rangga Warsita kuwi ngersake Sri Uning. Oh, Sriune. Ditayubke. Aku tak bawa Sri Uning kok gek tayub joget karo aku. Oh, nggih. Lha enten sing ngersake kok niki ngian. Oh nggih. Ayo men mung nyekel mengke kuwasa kok ya. Wis diobongke duka barang kok. Emang ketua rongko bisane mung nyawer. Ayo. Lho, nek wong rongko ki ngene iki lho, suarane ki apik. Ya. Lah nggih. Sepira, Mas? Nano nino. Sinebut pahlawan putri Sri Uning Mustika. Nek teng omah ora tau lho di ngoten kae, Pak. Niku nek teng omah ora tau lho di ngoten kae. Lah salahe to jenenge Glambir. Simbir. Apa? Simbir. Lah mulane wong ayu kaya ngene kok Lah, simbir. nggih, toh, Ayo kok ayo kowe iki, Glambir-glambir to, kenceng ngeten iki kok, nggih. Wah, jarang pirsa nek pun luntung make up, Pak. Alah ya Allah. Kan mau pun salim to pas kula dereng make upan. Kan mau pun salim to pas kula dereng make upan wau. Wis tak kira sing dodol pecel kono mau ya. Lah ya aku ki gumun. Alamak.
Bareng neng kono iki tak kira dodol pecel, bareng tekan kene jebule presiden. Ya ampun. Kandhane kok. Ya ampun. Berarti kan berhasil kula oleh make up. Berhasil. Ya ngoten, manglingi to. Neng bareng luntur ayu separo. Ini lagi mboten kecewa to. Ora. Tekan ngendi? Sri uning mustika Weni. Toban tak sawang gulumu ngula-ula. Pripun, Pak? Leng glambir niku. Wah, iki nang fisik ora. Heeh. Kaya klilit ula ngono lho. Niki kelilit koyor, Pak. Ayo. Koyor. Putra Haji Sura lawe. Ning Agong nek ndelok sing tak delokke iki bulu matamu ki aku ora kuat. Lah pripun bulu matane kula? Kowe iki nek bulu matamu menarik. Nggih. Ning matamu ki Asline aku ki saking le mantepke matamu le blorok ki jan aku ki walah di mata-matake ra krasa. Iya. Kula niku. Do prangkul Kula niku matane. bojone. Sik marep ora? Akeh kaya punuk sapi. Punuk sapi. Karo wong semene iki nek sampean ngene tak condro iki kurang rupa turah condro kok Dik ya. Nggih, aduh. Ah semene kae sing apik mung bokong iki. Lah apa njur warek dipakani bokong coba. Lah itu. Ning maksudnya lumayan Pak bokonge apik timbang ora ana sing apik. Oh iya, heeh. Wis sesuk nek mulih ning Wonosari bokongmu tinggal kene. Nggih ampun. Lah wong semene sing menarik kur bokonge kok. Iya. Bebelo Wirat Moyo ning wadah dupone apik iki. Wadah dupone iso kebak akeh tak kandhani. Lah pripun? Ayo gur gari nancep kene. Dupone. Lah aku iki kan tukang dupo dadi. Wis ora dadak menehi wedi. Ora. Wis temancep dhewe. Temancep. Nggih. Dupa. Ora, kuwi urung tekan semono kuwi. Kuwi gaweane ketua rongkop iki ngono kuwi. Sing disawang mung wadah dupa. Apa ki mau? Ora ngawur, Mas. Wekasan Sri Uning gugur. Ora kuat aku nek esuk ngene. Dadi aja menteleng to. Sing rada mesra ngono lho. Nah, karang pun dangu kok Pak, mboten ngoten. Oh, lah matane dasar kira kok. Lah pripun to? Turane mboten kan mentereng. Dadi kusumane. Jane mau dadi bangsa. Engko sik lah aku ndelok lambene daging melu mencos ya aku ki. Bangsa. Yo, dados riuning. Tak tandangi diajeng ya. Nggih. Payem ya, Dik ya. Oke. Nah, aku iki dasare aku ki ayu kok. Nah, makasih. Dalange wae sing rada katarak ndelok kaya ngene kok jare ora apik. Kula pun ngerti jabon jerone dadi iso ngarani ngoten, Pak. Nah aku pilih iki, nek ora ana liyane tak kandhani lah. Wis. Pripun maksude? Kok nek ora ana liyane to, Pak? Kaya pilihan terakhir kula. Maksude sing ngadeg nang kene iki mung sampean. Oh. Ayo, nek upamane Mbak Niken ro kowe dan aku milih kowe iki ya katarak aku ki. Aja lara ati lho Mbak Via. Ora no, aku wis biasa. Pancen sampeyan ki porsine iki ngene perane iki mengkene. Luwih pedes bibirmu kok tenang wae.
Oh, biasane munine cangkemmu ngono kok iki muni bibirmu kok. Ya men. Nek nang ngisor kae lho, nek ora mayangan kae. Nggih. Yo. Yo. Tasuk. Oh. Seriune mesti katuban labet tresna lan sapaya pati marang Raden Wirataya kambos prasaja Anandang Trenti Umume iki nek wong joget men joget karo penyanyi iki kathok iki modot biasane. Nggih. Ning gumun aku kathokku malah mlorot iki lho. Kok saged? Ah ora ana sing dienggo jekel kok biasane nek iya.
Sajake ngelih. Sajake. Sajake ngelih. Ah iya sajake ngelih iya. Ngelih. Kene ku gak dipangan. Ya, dintekke cahayu. Nggih. So tinggal kene Mas iki Mas. Non. Tinggal kene wae. Nggih Kan tunggu dadi napa? Maksudnya neng parkiran CBD iki. Ora. Cocok Kan niku. tukang parkir to? iya. Kula kinten nek pun otomatis. Yuk. Ya. Matur nuwun Mbak Eva. Monggo. Matur nuwun Pak Agus. Oh iya wis berkahi reng. Heeh. Dongake sewengi. Iya. Matur nuwun Mbak Via. Ngregengke. Heeh. Sapa neh reng? Oh